sinarengan mas laneling oh ramyang jagat wetan maya jagat kulon dudu cayaning surya candra karo kartika nanging menika tuhu gumelaring kayangan alang-alang kumitir inggih kayangan awang-awang kumitir inggih senebat kayangan saya ruri pramila winastan alang-alang kumitir karana dumunung mungguing telenging cipta mantenging pangesti wekasan suwung tan ana rasa pribadianane ayem kang sarta tentrem dene sinebat awang-awang kumitir labet ingkang mulgi wonten papan mriku wus saliring cipta rasa lan karsanira ya kaget jaring angkasa kaya gumantung tanpa cantelan pramila sinebat sonya riri sonya sepi rurisi jaring kono sasana papan kang sepi datang kaprabawan dening bos rasa bungah lan susah ananing amung jejering gesang sejati ya sajatining urip ana padang dudu padang rina ana petang dudu petenging wengi kang ana amung alam tumlawung anglangut tanpa tepi lasinenta ingkang nembe satata lenggah wonten singgasana agung ingkang mawa cahya hanging uwung nenggih menika pawisik Sang Hyang Wenang inggih Sang Hyang Dewa Uci kagunge hanawengi sinawang praba kang mawa teja mangkawa hanalai yayah pratima rukmi derepan para dangu katingal petruk kantong bolong sowan ngabyang loro dados gunjinging kayangan alang-alang kumitir sigra Sang Hyang Wenang atur pambagya kaya manggana wijil ingkang dereng kawijiling lesan ana pandhita karya wangsit pindha kondang hangat japing tawang susu angin ngending gone lawan kaliyan kangkon wakasane langit jelodri
iring tapake kontol nglayang wilahing mas tunamasidam sekaring bawana langgeng nora pangling ana kang sowan ana ing kayangan awang-awang kumidrit Petruk kantong bolong padha raharja kawula ninggih pukulun cinanggunging Gusti saha pangestu paduka pukulun raharja mboten manggih awangan setunggal pukulun namung sembah pangabekti kula mugi kunjuk iya usulun tampa Petruk ora liwat pangestu lun tampan ana marang jeneng kita inggih kula cadhong muga ndadosaken jejimat Petruk dene jeneng kita tumeka ana ngarasa ulun ana wigatine apa matura Petruk aja kongsi tumangsuh panampa ulun duh pukulun mbok menawi kula matur basan seganten sinarman kula kinten paduka pukulun inggih sampun mangertosi menapa ingkang dados sumber anggen kula suwan ngabiyantara wonten ngarsa paduka pukulun ora Petruk ulun ra bakal ndisiki marang karepmu inggih awit menapa kula minggah wonten kayangan mriki kula badhe nyuwun pangadilan wonten ngarsa paduka pukulun anggen kula gesang wonten ngarsa pada anggen kula gesang wonten ngarsa pada kenging menapa kula dipun ajab pati kula kamangka kula menika mboten anggadhahi lepat kula mboten anggadhahi dosa dumateng ingkang badhe ngajab pati kula paduka pukulun ugi sampun mangertosi para Kurawa menika badhe amboyongi dhateng kula badhe dipun boyong wonten negari Ngastina tertamtu mboten badhe dimulyakaken gesang kula nanging panggene mangkono ing mangke badhe dipun damel tumbal wadang iya Petruk pancen wis kudu kaya mangkono lelakone jeneng kita kang wis mapan ana ing Ngarcapada karana jeneng kita bakal diajab patine kawruhana Petruk babakan pati lan urip menungsa ora bisa endo najan to diperjaya kang luwih abot utawa bakal dipateni yen durung titiwanjine ora bakal bisa kelakon nanging pukulun kula mriki menika namung kepengin minta pangadilan ing mangke sampun ngantos anggen kula badhe dipun ajab pati kula dening para Kurawa menika mboten wonten walesanipun dumateng para Kurawa oh mangkono Petruk iya yen pancen kaya mangkono kekarepan jeneng kita Petruk ing mengko manuta marang ulun yen kepengin males hukum kalawan para Kurawa ayo lumebu bakal tak dandani Petruk ler Kartika panjresuk melek wedana genges pengasati ning kusuma mamayu arsaning negeri
panane wong yaluhung talopo goreng guling udilan salat jatmika yen wacana kudu manis nuwun mangke bukulun kula sampun dipun dandosi ingkang kados mekaten. Iya Petruk jeneng kita wis tak dandani kang awujud satriya kang gagah pidheksa. Karana ing mengko jeneng sira minta pangadilan supaya bisa meles hukum nglawan para Kurawa kang mengko bakal ngajab patimu Petruk. Inggih. Nanging ing mengko ya jeneng kita Petruk kang dadi lantaran tumurunning kanugrahan. Tumurunning kanugrahan kang sinebut Wahyu Kitab Jitapsara. Petruk kang minangka lelantaran tumurunning kanugrahan nanging mung dadi lantaran kang pantes nampa kanugrahan kuwi ora liya Narendra Dwarawati ya Prabu Kresna. Oh mekaten Bukulun. Iya. Inggih. Mbok menawi kula dados lantaran tumurunning Wahyu ingkang sinebat Kitab Jitapsara. Kula namung sendika ngeslakaken dawuh Mara Majwa Petruk tampanana Kitab Jitapsara. Inggih. Petruk kanugrahan kang tumurun ing mengko yen tinemu kalawan Narendra Dwarawati aturke Petruk. Inggih. Nanging mbok menawi mangke sampun purna anggenipun kula males hukum kalian para Kurawa. Iya. Gandeng jeneng kita wis ndak dandani wujud satriya kang kaya mangkono. Jenengmu jeneng kita tak ganti Bambang Lintang Bladu. Inggih. Kula pun Bambang Lintang Bladu Bukul. Iya. Tumuju ana ing negara Jumujuk ana ing Kaputren Kadilengen. Dewi Banowati Cidranen nanging aja kongsi gepok singgol kalawan Banowati karana kuwi dudu karwamu. Inggih. Menawi makaten matur genging panuwun keparenga kula nyuwun pamit saha nyuwun tambah pangestu. Iya tak pangestoni Bambang Lintang Bladu. Pandam tumandu ing nala sinarengan mas lan eling awas marang pangulancana kang kudu dipun mering
Nun mangke pukulun kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya. Nggih Kresna wis ulun tampa ora liwat pangestu lum tampanana marang jeneng kita. Inggih, kula cadhong mugi ndadosaken jejimat. Ana wigatine apa Kresna tumeka ana ngarsa ulun. Duh pukulun. Malih-malih menapa kula sok ngabiyang lara wonten ngarsanipun pukulun. Kula badhe angadhong tumuruning kanugrahan ingkang sinebat Ayu Kitab Citapsara. Mok menawi menika sampun dados secadangan kula badhe kula boyong. Iya. Nggih Kresna. Nora selak pancen Kitab Citapsara wis pineti dadi cecadanganmu. Kitab Citapsara ing mengko kang isine lelakon Prang Barata Yudha Jaya Binangun. Yo mung jeneng kita kang pantes amboyongi Kitab Citapsara nanging kawruhana. Kitab Citapsara wis tumurun ana ing Ngarcapada lantaran Petruk kantong bolong. Mula saka kuwi Ngger Kresna ora ateges ulun nundung marang jeneng kita. Diage mudhuna ana ing Ngarcapada tembanana Petruk kantong bolong. Kitab Citapsara wis mudhun lantaran Petruk kantong bolong. Inggih mremakaten kula badhe mantep wonten Ngarcapada kula nyuwun pamit Bu kula. Iya ndak pangestoni Ngger Kresna. Punapata merah ingsun prihatin Mas Pogung mijil ya jagat Dewa Bathara anggonku munggah ana ing kayangan awang-awang kumitir nyadong kanugrahan malah kepara wis mudhun ana ing Ngarcapada nanging gumunku kanugrahan tumurun kok lantaran Petruk. Ana lakon apa iki? Nanging ana sumelang rasane atiku. Petruk kuwi abdine Yayi Janaka. Yayi Janaka ana ngendi papan dunamu bakal tak upadi Yayi.
kadhe karonaning kaswasi nuwun mangke Koko Prabu andadosaken bingah rasing manah kula dene sampun pinanggih Koko Prabu Dwarawati sing tak upati wis tumeka sing tak upati wis kecekel ya jagat Dewa Bathara Yayi Janaka lan Yayi Werkudara padha gandeng ora nenengen ya pun kakang mangerteni yen jeneng sira saklarane padha ngupadi marang pun kakang nyuwun pangapura karana wis sawetara suwe ninggalake para kadang nanging kawruhana Yayi dene pun kakang kuwi ninggalake negara ninggalake para kadang Pandhawa karana isih duwe jejiban ngupaya kanugrahan kang tumurun kang aran Mahyu Kitab Citapsara ananging durung kasembadan kanugrahan wis tumurun ana ing Arcapada lantaran Petruk kantong bolong nanging atiku ora sumelang karana Petruk kuwi abdine Yayi Janaka tak takoni Yayi dina iki Petruk mapan ana ing endi nyuwun pangapunten Koko Prabu kula mboten mangertosi awit sampun pinten-pinten dinten menika mboten nderekaken kula Kakang Badranaya kula wonten dawuh sinuwun anakmu Petruk ana ngendi kula mboten mangertos nala gareng kula Petruk ana ngendi mboten mangertos lho kepiye to iki Bagong kula wonten dawuh Petruk ana ngendi duka pun pinten-pinten dininten menika mboten derekke rombongan mriki derek rombongan sanes sajake golek sing kepenak sing enten sawerane kathah nek derek mriki lagi mligi namung ngenten mawon bayaran nggih ajeg mboten enten napa-napane mriko-mriko enten napa-napane ora ngono iki rembug apa lah nyatane ngono sapa ngerti Petruk iki golek rombongan liya sing kepenak sing mung main sedelok wah Ciliteng kakangku Yayi Werkudara kepiye yen to jeneng sira ngupadi Petruk kantong bolong karana aku bubar wae saka desa Pecuk-Pecukilan lho Yayi Werkudara tumeka ana ing Pecuk-Pecukilan ana wigati napa sadurunge kowe aku tumeka ana ing negara Ngastina mung kepengin tinemu kalawan Durna bapakku kepengin miterang ana ngendi papan dununge Jlamprong adhiku lan Ciliteng kakangku nanging bakal dituduhake saugraku mbiyantu lawan bapa Panembahan Durna negara Kastina lagi ketaman paglebuk negara Ngastina lagi nandhang kacingrangan bisa waluya temah jati waluya yen Petruk kaboyong bakal dimulyakake bakal diwenehi derajat lan pangkat mula Petruk tak boyong tumuju ana negara Ngastina ya jagat Dewa Bathara Yayi Werkudara kepiye apa Yayi kuwi lali marang Purwadesina apa Yayi kuwi lali marang watak wantune para Kurawa kepiye
Mokal yen Petruk kaboyong ana ing negara Ngastina bakal dimulyake uripe, mesti bakal digawe bekakak, digawe tumbal wadal. Mbuh, sing paku aku mung netepi marang putrape Durna bapakku. Yen wis bisa sabiyantu aku ditutuke mapane Jlamprong adiku lan Kresna kakang ya jagat Dewa Bathara. Yen pancen kok mangkono karana Yayi Perkudara kang boyongi ana ing negara Ngastina ayo padha bebarengan tumuju ana negara Ngastina. Aja kongsi Petruk didadekke tumbal wadal karana kuwi lantaran kitab Sara tumurun ana negara Ngarcapada utawa negara kene. Inggih menawi makaten monggo kula dherekaken. Wah, yen mangkono hasil gedhe pangapuranmu ayo padha ngupadi Petruk ana negara Ngastina. Ah, Petruk arep modar. Iki ngopo to? Lah kuwi dadi bekakak. Dek wingi gareng sing mati saiki no Petruk. Iki aneh-aneh. Iki aja padha grigis. Iki wis jam pira engko ndak kesuwen. Sesuk upacara. Jam 3 arek. Ayo, dari rampunge jam 3 kok wis jam 3. Lah wis biasa kok. Wong ora tau ndalang ngene iki. Dadine iki ya para luweh. Wis ayo padha bebarengan tumuju ana negara Ngastina. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Mangungkung kanduan remang ya jagat Dewa Bathara. Ana satriya kang kumawani lumembu ning kaputren ngadilangan kuwi sapa? Yen kowe takon marang aku Bambang Lintang Bladu. Ganti aku takon marang jeneng sira. Kowe sapa jenengmu Banowati? Keparepmu lan toto. Wis ngerti wae dadak takon. Ana wigantine apa dene tumeka ana kene? Mangene Banowati. Tekaku ana ing kene mung kepengin mangerteni kahananmu. Ndak sawang jebul sangsaya ayu. Ndak cedhake tambah ayu jebul menanani sajroning ati. Nanging tekaku mrene iki ora bakal neka-neka. Mung kepengin nyidra marang jeneng sira. Keparatmu lan tata. Wis to Banowati. Yen pancen jeneng sira manut marang aku ora bakal tak ruda paripeksa. Manut lumebu ana ing kapikaku. Mengko bakal tak temokke marang katresnanmu kang sejati. Ngono maju.
Yen pancen jeneng Sira ora gelem malah kepara tak rudo pariksa. Ya aku manut wae. Bocah Mban, kula wonten dawuh. Matura marang Ratu Bendaramu. Menawa garwane ora liya Dewi Banowati wis kacidra dening Bambang Lintang Bladu. Prabu Duryudana alon ngandikandira Bapa Panembang Duna menika sampun hambaya Petruk kantong bolong andadosaken bungah raosing manah kula. Kawula ninggih Ana Prabu. Sedaya menika saking reka daya kula. Ing mangke Petruk kantong bolong sampun kersa. Nanging purun kula boyong wonten negari Ngastina mriki. Kangge glising lelaman. Maturi ing mangke Petruk dimapanaken wonten satengahing alun-alun. Ditatosaken tumbal wadal. Petruk kula wonten dawuh sinuwun. Manuta dikanthi supaya mapan ana tengahing alun-alun supaya dadi tumpal wadal tumuning kanugrahan. Inggih. Kok menawi ing mangke kula sampun pinesti mati kula dados tumbal wadal utawi dados bekakak wonten negari Ngastina mriki kula namung manut Kyai Sengkuni dhereke tumuju ana tengahing alun-alun. Ayo Petruk manut inggih. Gusti Pati. Bocah Mban ora tak timbali tumeka ana ngarsane Suna napa. Mugi ngawuningan sinuwun. Ing mangke wonten Duratmaka ingkang mawane lumebet wonten ing ngapunten kadilenging. Wah, ana Duratmaka. Duratmaka kuwi sapa? Mboten sanes namung Bambang Lintang Bladu malah kepara sampun nyidra kang garwa Dewi Banowati. Wah, kados pundi? Pun perkawis kang garwa Banowati menika dipun penggalih mangke kemawon. Sembaku kangge tumurun ing kanugrahan menika Petruk sampun mapan wonten ing negari Ngastina. Lantaran Petruk kitab sora mapan wonten mriki. Mboten. Mbok menawi Banowati dereng wangsul kula mboten badhe menakani. Wae Banowati mandhap.
sumengko pengawak Bajra. Wonten wigatos menapa? Wah, kula bingung kok Prabu. Kula bingung. Mangke rumiyin. Kula badhe ngangket. Kula badhe mirsa babagan ing negara Ngastina menapa wonten Petruk kantong bolong. Wah nggih. Leres. Petruk sampun kula mapanaken wonten ing negari Ngastina Makapara. Ing mangke sampun mapan wonten satengahing alun-alun kangge tumpal wadal tumurun ing kanugrahan jagat Dewa Bathara. Sampun ngantos dipun lajengaken. Sampun ngantos dipun lajengaken. Nggih. Saker kula dereng kondur wonten negari Ngastina boten padhe dados pengakah. Lah, paduka mriku badhe tidak pundi? Nuwun pangapunten. Ing mangke wonten Duratmaka ingkang umawani lumebet wonten kaputran Malakapara sampun boyong utawi nyidra Dewi Banowati. Nyai Duryudana kula wonten dawuh. Gandeng ing mangke wonten Duratmaka kula suwun kanthi sanget monggo sesarengan amadosi Duratmaka menika sejatosipun sinten? Jagat manus maning jajalanan. Apa bener yen to jeneng sira ki Duratmaka kang kumawani nyidra Dewi Banowati? Ya, pancen kepara nyata. Jeneng sira ki sapa? Yen kowe takon marang aku Bambang Lintang Bladu. Saka ngendi? Saka Kleyang Kabur Kanginan. Ganti tak takon, kowe iki sapa, Janaka? Paratmu ora tata. Wis ngerti dadak pitakon Bambang Lintang Bladu. Ayo. Yen pancen jeneng sira nyidra Dewi Banowati, luaren bakal tak kanthi bali ana negara Ngastina. Lho, mengko dhisik. Aku bakal takon. Banowati iki bojomu apa ora? Ora. Lah kok kenapa? Kok ngupadi? Nanging kuwi garwane Kaka Prabu Duryudana. Oh, kowe mbiyantu. Iya. Ya. Yen pancen kaya mangkono kekaripanmu, yen bisa nandhingi kridane Bambang Lintang Bladu Banowati, sira bisa cak bali ana negara Ngastina. Mara maju sepira kadigdayanmu Bambang Lintang Bladu. Aja mundur Janaka.
Duratmaka kang nyidra Dewi Banowati. Inggih. Sampun pinanggih Koko Prabu. Ingkang nyidra menika kang aran Bambang Lintang Bladu. Lah banjur kula Bandayuda nanging kula kawon. Lho. Lanangan jagat jagoning dewa kok iso kalah wujuding Bambang Lintang Bladu. Inggih. Pranyata Bambang Lintang Bladu menika sekti mandraguna jayeng palugun. Nanging boten krasa mbales dumateng kula Koko Prabu. Lah kok elok timen. Lah kok aneh. Yayi Werkudara karo nadimu kalah. Coba maju kae Bambang Lintang Bladu tandingana. Wah, wegah. Lho, kepiye to? Aku ora melu saniki. Yen to pancen wis dadi lelakone Panowati Citra Bambang Lintang Bladu ngene ngono. Aku ora melu-melu. Mbok aja kaya mangkono to, Yayi. Kanggo katentremaning praja ing negara Ngastina dimening Mengko Petruk. Ora sida minangka dadi tumbal wadal. Kae Bambang Lintang Bladu adepana. Moh. Aku ora bakal maju ya jagat Dewa Bathara. Yayi Janaka, kula wonten dawuh. Bareng Yayi Janaka matur kang kaya mangkono. Ora gelem bales marang Yayi Janaka coba tak sawang. Oh, ya bener. Kae yen to Yayi Janaka maju, yen to Yayi Werkudara maju bebasan gepuk kemiri kothong mecah balung kang tanpa sungsum, ora ana gunane mesti padha kasor yudane. Kang pantes dadi tetandingane ora liya mung Gareng lan Bagong. Mun maju rene. Sinuwun wase pupurku wis tak usapi wis kepenak lenden gedhepok karo ngliyep kok yo entuk timbalan iki kewajiban le nala Gareng lan Bagong kula wonten dawuh sinuwun kawrana ana Duratmaka kang nyidra Dewi Banowati bentaramu Janaka kasor yudane nanging bareng tak sawang Yayi Janaka pancen ora tetandingane najan to Yayi Janaka kuwi sekti mandraguna nanging bakal kasor yudane lajeng kersanipun kados pundi ya mung jeneng sira Nala Gareng lan Bagong kang minangka dadi tetandinge Bambang Lintang Bladu. Waduh nggih kula dipejahake mawon to sinuwun. Kula mbok inggih dipun pejahake mawon tinimbang kula majeng marang kalian Bambang. Aja nangis. Wong lanang ki aja kongsi nangis sak nggon-nggon. Wong lanang ki aja ngetokke banyu sak nggon-nggon. Apa Kang Gareng? Lho, iki Ndara Janaka wae kalah kok ya awake dhewe sing kon maju. Nggih sinuwun. Mriko kados pundi wis aja semlang kene maju tak wisiki. Mengko kowe bakal mangerteni sapa sejatine kae.
Ah, kagaren kok mburi aku kok ngarep. Parang. Ana wayang kok madhepe ngono. Aku ben ra weruh dapurmu. Ah, kok iki piye? Ah, kesuwen ayo dibut wae. Nganggareng Bagong lho suarane ketoke kok kaya susuwen maling iki apa-apane maling lho aku mbodo si sawang aku iso apa lho kayak Petruk iki Bagong lho, jebul kuwe truk. Heeh. Aku kang dadi Bambang Lintang Bladu. Oh, lah ya sinuwun. Oh, mesiki aja kongsi wedi. Kae iki mestine kowe ngerti sapa kae. Ah, iya pancen aku. Wis lelakonku kaya mangkene. Ayo, yen mangkono ayo padha kumpul kae. Sowan Anandara. Ayo Kang Gareng kae. Padha sowan ana ngarsane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk andadake bungah rasane ngatiku jebul Bambang Lintang Bladu kuwi kedadiane saka Petruk kantong bolong inggih. Lah kok bisa ki mangke piye Petruk? Nyuwun pangapunten. Nalika wau kula mapan wonten ing desa Pecuk-Pecukilan niki kula critake sedaya menapa kula ringkes. Menawi kula critake sedaya niki nggih ngantos jam 7. Wis ora sak kilometer Petruk inggih. Wale-wale menapa kula menika dipun ajapati kula dening para Kurawa. Lajeng kula dipun biyantu kalian Ndara Wisanggeni lajeng kula saged minggah wonten awang-awang kumitir sowan ngabiyantara wonten ngarsane pukulun Sang Hyang Wenang lados kula dipun dandosi kangge males hukum kalian para Kurawa. Oh mangkono. Tak takoni apa bener sira dadi lantaran tumuruning wahyu kitab Jitapsara inggih. Menika sinuwun kula aturi nampi sinuwun. Lah banjur Petruk kang mapan ana ing negara Ngastina. Oh niku bagian kula. Jeneng sira mbetop utawa nggawa petel. Kangge niki
Petruk ingkang mapan wonten negari Ngastina menika mboten sanes kedadianipun saking petel menika. Petel menika dipun puja dening Ndara Wisanggeni salin wujud kados kula. Lajeng dipun boyong wonten negari Ngastina. Oh mangkono ya. Pancen wis kaya mangkono kedadiane. Nggih. Gandeng menika sampun purna nggih sinuwun. Ing mangke kula namung sampun ngaturaken kitab Jitapsara wonten ngarsa Paduka, sampun Paduka tampi ya matur gih panuwun Petruk. Nggih kula nyuwun pamit nggih sinuwun Kusik. Kowe iki lali apa nglali? Lho, pripun to? Kowe iki lali apa nglali? Sing ana mapan ana jero ali-alimu kuwi tokke Petruk. Truk. Piye? Ana bojone kok ngrangkul wong liya. Apa ngono kuwi ya pantes ya Truk wis rasa diingeti. Banowati. Banowati bali Banowati. Bali Banowati. Karana jeneng sira kang wis dadi lelantaran ing tumurun kanugrahan iki mujudake manunggaling kawula lan Gusti. Najan to jeneng sira ki mung wujuding batur, mung wujuding gedhe bal 17 bas-basane nanging wis dadi lelantaran ing tumurun kanugrahan. Inggih. Awit sedaya menika sampun ginaris mbok menawi mangke puspinesti kitab Jitapsara menika wonten asta Paduka sinuwun. Nanging jebul ana rubeda. Rubeda kados pundi? Kae ana pendhita kang ngurang tata bakal mrepegi ana kene. Ndak jaluk kanthi banget bapakmu Semar supaya maju ana ing paprangan mungsuh karo pendhita kuwi. Wujude wong tuwa elek kok mrepeki marang aku. Nadyan to mripatku iki kriyip-kriyip. Ning aku ngerti kowe iki sajatine sapa, kowe bakal gawe darah bakal gawe geger dudu sapa-sapa tandhimu ya mung Semar. Aduh. Aduh. Ora pangking marang ambumu Durga. Kowe bakal gawe rekasane wong kang mapan ana ing Arcapada. Yen kowe ora bali titen ana, tak utuk bareng. Ayo aku bali Kakang. Kurawa iki pendak-pendak bakal
Sunggaya kanugrahan kok mesti ora bisa kelakon. Mesti akeh pacobane. Katite ana pendhita kang mbiyantu ya ora urunga ya ora bisa. Jare Petruk kang minangka dadi lantaran tumuring kanugrahan ya jebul kang mapan ana ing Astina kuwi Petruk kang ora sajekti. Dikapak-kapakke iki yen durung pinesti dadi jodhone iki nganggo apa, nganggo reka daya apa ya ora bakal kelakon. Kurawa. Kurawa. Ketoke kok do banter. Wis do melek. Wis. Iki maju apa mundur? Nah, cocok. Nah. Maju. Maju apa mundur? Mundur maju. Iya, neng aku luwih becik mundur wae. Ayo bali wae ora. Karana pun kakang wis bisa anampa kanugrahan kang awujud kitab-kitab sora kanggo bungaing ati njugeta sawetara Dimas. Kyai Samyaji kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Ing mangke pun kakang nyuwun pangapunten ambek bilih damel sungkawaning manah Kyai Samyaji sawetawis dangu kula ninggalaken para kandhang Pandhawa awit menapa kula kepengin sanget ngupadi kanugrahan ingkang sinebat kitab-kitab sora Malakapara sampun wonten asta kula Yayi. Inggih.
Koko Prabu. Lantaran Petruk Kantor bolong sampun ing mangke sampun dados kelantaran anggen nipun nganugrah tumurun wonten Ngarcapada menika wujudipun manunggaling kawula lan Gusti ing mangke tansah andadosaken bingah karana Petruk minangka lelantaran inggih Koko Prabu. Gandeng ing mangke Koko Prabu sampun manunggal dhateng para Pandhawa andadosaken bingah rosing manah kula inggih Kyai. Mugi-mugi mangke para Pandhawa tansah anjaying bawana. Mugi-mugi kabingahan menika ugi dumawah wonten keluarga agung Bapak Sabit. Tansah amangge bagya mulya, tansah amangge ayem tentrem, amangge kabagyan. Mugi-mugi mangke ingkang dipun boga nggih tansah amanggih katentreman inggih Koko Prabu. Ing mangke sampun purna lelampahan menika monggo tansah amemuji syukur wonten ngarsaning Gusti. Mugi-mugi kabingahan menika langgeng sak laminipun inggih Kyai. Saderengipun kula ugi nyuwun pangapunten mbok bilih kula anggadhe lepat jar kula menika menungsa limrah ingkang kathah kalepatan. Monggo kanthi pungkasane ngatur asesanti Jaya Jaya Wijayanti niring Sambikala rahayu rahayu sak laminya.